Kecamatan Wonoboyo tapi gak arek mangkat. Mah ono tugas fisika. Nah, salahe dhewe iki mangkat nang Wonoboyo pas PJJ. Dadi gelem ra gelem dhewe ngarep dhisik bar kuwi ndonga njuk mangkat nang Wonoboyo. Sak durunge dhewe nang Wonoboyo, semua dhisik. Lancar. Menurut kamar dan kepercayaan masing-masing. Monggo. Amin. Wonoboyo bayang ngono ya. Wonoboyo ngono ya. Semangat Wonoboyo. Tadi guys, sak durunge nang Suradipa kuwi ana petilasan Ki Suradipa. Ya Mas Bu. Nang petilasan Ki Suradipa ana watu gedhe sing dijenengi Watu Godhek. Terus nang petilasan Suradipa ana banner sing isine kisah urip Ki Suradipa. Halo guys, tadi dhewe wis tekan Curug Suradipa. Wah, nang kene panas banget, panas pol. Dan dhewe iki kudu munggah. Kan dhuwur kono kae, tekan dhuwur kono. Juk midun meneh, Juk midun meneh. Curuke. Gak tekan Curuke. Stay tune ya guys. Dadah. Jeneng Curug Suradipa iki ana kaitane karo salah satu bangsawan sing sekolah ing Kraton Yogyakarta, uga dadi pahlawan nasional yaiku Pangeran Diponegoro. Dhewe tau iso motoran tekan gapura Curug Suradipa. Sak banjure dhewe kudu mlaku munggah bukit terus medhon bukit kuwi gek tekan curuke. Pas dhewe mlaku nang curuke, dhewe nglewati dalan watu. Nah, dalan watu kuwi ngebatesi antarane kebun kopi lan kebun sayure para warga ing kono. Awale pemandangane biasa wae, tapi bar dhewe nglewati tanjakan sing ekstrim, pemandangan alam saka desa Tawangsari iso didelok soalé dalane dhuwur gawe ndelok pemandangan ing ngisor. Saka kene medane wis ora munggah banget. Dadi to guys, mau ta dhewe to saka kono kae. Nah, gapura kae lho. Ono gapura iki lho. Nah, iki gapura. Terus saiki dhewe posisine nang dhuwur bukit. Kok ngene iki. Hai guys, tadi saiki dhewe nang ngene gardu pandange Curug Suradipa. Kayak abang-abang ngene iki ya dan view-nya masih yo kesel-kesel. View-nya bagus pol. Curug Suradipa iki duwe debit air sing deres banget lan ora ana pengaruh saka musime. Makane pas musim kemarau wae curug iki isih ketok deres banget. Apa meneh pas wis nang ngisor, curuge kae wah jan deres banget. Jadi guys, kayak kondisi awannya kayak jan peteng ya pol. Padahal wapik pol, masya Allah. Saumur uripmu kita kudu paling ora pisan rene. Konco-konco lagi pada nyantai.
bar saka Curug. Piye perasaane bar saka Curug? Seneng banget, ra nyangka banget iso tekan kono. Wow. Keren banget. Oke guys, tadi Dewe tekan Curug Suradipa nang Wonoboyo. Tapi Dewe saiki arek munggah meneh, soalnya cuacane wis udan guys. Jadi Dewe kudu munggah saiki ya. Bye. Bye. Bye.